Tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, dan ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iki. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSAT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas ku beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki, lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto, insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang. Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Hmm. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane? Ditetesi. Ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Hmm. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyel niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lek pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Niki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Nah, ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen. bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Selek gede dadi apa le? Oh kok kleru kowe kleru.
Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang niku to. lah iya lho kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalah? Oh, tak tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar depot Seni Kira nembian. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Wis po. Lho, jenengan Kok iso pahala lho. Enak Wis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bake maratuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 tang. Krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten kae wis ben. Oh, biasane dagelan blonge coba petiram ya. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jan ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung ting. Bener tanggapan pundi dados ngono. Ayo laris niku. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kena omongan pisan. Pindho kowe sing ping 3. Tang ting tung ting. Tang ting tung ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek nang slipi. Nggih. Alah, tang ting tung ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah, adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok. ireng manis Nah iki bareng tak cedheki. kirek didis. Wah, sik der lho si An. Ora nganggo kuwi ora. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuh Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing Hari. urip pae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam Jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok
areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyadetne ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. Kuwi nek malam Setu aku neng cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo cawedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. tibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Heh, Kon metu lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus cawedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih, Nek biasane, nek sing iki ya apal. sing napa? Abak jinggo wis kagungan putra. Tro. Pak Jinggot Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki kuning. lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, Ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Wabuk. Wis iso apa ora? Putra mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki iso apa ora? Saged. Pak Jinggot. Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Nyedak. Putra. Enek kabel luka apa ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Wijer nangis bae. wis Kagungan putra. putra
Tak potong 1 juta lho engko. Wis kagungan putra. Putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo cengkote. cep menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Ha iki nak tukul terus cukur. Malih ngono. Tak golekne misih. Sik Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu? Ya ta. Sinden-sindene opo? Apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Untuk jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Gendera lombok. wetan titik klambi abang wadak pupur kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh Loh, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tabuk lambemu menenge Kula metengi Loh, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? ya ora metenge Aku ya dengar. duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarine badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos dilebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono ya kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak omong. Ngeten lho asline. Bah. lagi Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Meniko
menika Pak Bupati rawuh. Pak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat wonten ing Jawa Timur. Wah nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kartosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggu ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae lho. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cak No? Wah, Cak. Nyapa? Wedakan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk, ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih, lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon, Lah nggih pripun? tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing, putih, Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya kula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpang. Nah. Nano. Mana moci? Tarasna tolo sepira.
ilang ngong. Tresna tulus wonten nggih. Nadyanengku bok Mangga gubuk asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Padang Karamase. Pak tulisan warna abang tanda isih perapat sedangin gubuk asmara biar gawe lomas tak domadam dasno tanah pabang tala tanah pakrasa ban abate ketama asmara gubuk kae Parwati wiwit yen toma kasai lomas gubuk kae kabeh crita Ayo. Cak
Loh, Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Yo kete polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Yo biasane yo. Sik to. Nggon sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere. Kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, urung mok gedhik matil ndasmu. Cek to, Joget. mbok obahne apa Mas Novel iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa nek ngono tok. Wong aku e. Contone malu. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya, iya lah, Mbok, tapi- mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong aku. Aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Pak? Nguyu. Nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta duwe Dik? dendam, Dik. Nah sampean. Lho, mosok ngono. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek iki Lho. wong. pancene tuwek. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas sing ngene lho, Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho, Mas. Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Duwike siap nih. nyun sewu.
Pancene madang gedhen iki iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Ya. Sini duwe kekeliruan awakmu. Ya, Mbak. Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye saiki kowe kok nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok, Ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo, Nduk, terus nih, Nduk. Cedhaken sajroning ati. Dateng lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi garwa marga lare ning gubuk asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to, Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tuwek. Nuwun sewu lho, Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kowe mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Ojo kurang ajaran awakmu. Loh, wah niku lapo mrene-mrene iku. Bapak Nah. pundi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Kadir. dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah. Salam sih karo Pak Bupati Madiun. Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutan mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu kira tamu Oh, kok iya, Jakarta sih? Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ulo. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh.
Ditakoni kok mbah mbah. Takoni wong Nek ketuane ra awakmu. ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis kok. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Adus. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken jari kula Adis. Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha nih. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggelam plotot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas makel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, Alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyensus penduduk kok didite kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima Sekjen. kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan dan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Endi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Jo gelo wis carane de. Ciri wanci wo digawa mati de. modar karepmu kok. Kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arek rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek pe. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? Sik, kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Loh, Ngeyel iki wong Calon maratuwa. wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. iki Reng Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Redin kana. Madura cocok ya aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Aduh, hati-hati Lulus, gelangmu nek ilang Lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lha iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo ki lembeku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti Nggih, ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedap malih jenengan kula tuntun. Lah apa ya sik iso. Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tak sik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho, jamu. Jaman apa to, Mbak? Heh, Kok kayak jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek.
Aku dilokno napa Mbok yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Apa niku? Wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Hah, bir kita. Siap. Wis. Lho, Met, nggih. iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok lah, kowe lah. iki meneng wae. Bir kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita ayo, Dok. Nggih. Yamba beri kita. Gendang mriko. Gendang. Anak karo wong ngono lho. Tak bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho, iki kuwabe kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Kok cedak kene, kelumutan. Wargane Pak Oh Agus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Luar biasa. Nggih. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis, Nduk, wis siap. Gosek, Nduk, gosek. Niki Dir, Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Salindri. Adike niku Adike luwih niku. ayu. Bener. Ayu. Sampean dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene Oh. kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Ah. Kerak mung sak corong. Lah iki Iki rong corong. rong corong yo malam ayu Lah. banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep adikku iki. Kula Wis. nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lho. Wis Lungguhna lang. mantep. Pudut munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan iku. Iki Ginarebek sang yaning Niken para Salindri. putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh. Suwuk kodhok ngorek. Kursi sing apik. Dampingi Tolus. Kowe iki perias enek manten. Nggih. Ya ampun. Kene iki tradisine manten iki dikutih. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro. Ya. Mosok Niken Salindri iki. Wat, Lho,
Wancep ngene. Dilus-lus ben sayang. Oh. Jenggot. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya Iki ojo ilang iki priasan. Iya. Dilus. Halo, Sta. Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. Kukul. Heeh. Kukul. Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucu iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak usah. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. Iki niken salindri. Ditung. Niken Buka ya. biayaan ngono. Kok terus gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, Beda. 3. Ah! Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo, Pak. Tukar cincin apa, Kak? Tukar ake. Tukar ake piye wong kaya ngono kok. Iki. Sing gelem sapa Kak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. Niki. Eh, Iki lagi Durung lungguh. apa-apa nek meteng. urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kentol apa piye kok jane. Mbok wis meteng ngono lah. Kak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Gosek kuwi gosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Topengnya iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Leh. Mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing alus. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet lah. Kopat kapit. Laku. Rodok mendak bokonge nyedhit Laku. lampah alon-alon. Nanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan kok. Lah jenengan iki wong kan mlampah kaya Putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye ya? Ora mau ngrasani aku dire kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Kewes. Tangane lho plak. Apane plak-plok. Kewes. Ngoten lho. Maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki aku. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing bau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet to kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak humor Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Salah apa rutan saling bapak gowo. Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lha apa? Di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin.
kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong kok aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak entek mikon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten. Arep iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh, dagelan paling top sa-Indonesia. Loh, Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan. Iki lho, kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Piye ngopi dikawal. Gek kowe ben gak nang ndi tanganmu diketrek. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kan kok. Iku aku dikawal karo polisi, goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus? kalau bebas di mana-mana bisa pakai. bebas pakai Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. bersih narkoba. Contohnya saya Saiki wis ora sudah berhenti. Gak pakai narkoba. syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah gowo. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso to. Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi teh sinden anak wedoke teh kopi yoga Pak Bupati pol ya wedang kopi pol-pole susu iki terkuat Kok iso? prostek obat pel Sing diombe kuwi. zaman ketangkep kae Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora Mbok kok Pulau Soro. ora Iya. dinyek Kowe ben tekan ngerti Jakarta aku tak antem itu nang. lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho Ya kancaku to. lek sapa Kancaku akeh. sapa Iki Samir. Samir. Siapa? Mlebu sepisan iki ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki doyok pindho Pindo. polo pindho Ah, iki iki pisan. Anak sing papat. Lho, sing papat sapa Ambar Sony. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji angger wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Eh, Tilik doyok. tilik daya. Tilik gogon. Tilik nunung. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Nggih, jenengan mbok kula to. Boke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan raturan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek Ben nggih lho. Tet mau napa? Iki. Wone iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngresek. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe
sok pinter kowe. Aura. Aura dan baunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Flora sok pinter kowe. Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Bauna. Kono kenalan. Ben. Ah enggak aku meteng ke. Kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek rewo ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku celuk Bakong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Bakti. Asline jenengmu. Lho metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho, ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati? Lho, Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya kabul kajate. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya benar. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit kuwi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edisun. Nah Jawa Timur yo ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbombo. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan Nggih. artis-artis Madangkara. Oke. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo, Sik, coba diaturake. sik Mas. Nggih. Ki enak tamu kan ya gak penak lagi. Ah jadi coba. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Karek ngene ae kok. Ah jadi coba. Galak Terunyam iki cuy. yo lak galak kok. Aja dijupuk.
sing dipuk. Wis ra dupuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya? Banyak diwaca. Nggih. Tesi, ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye? Tesi, Hanya untuk tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Diwaca. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok, Kene lho. mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, dadi ben Cetai kasisan. Ben picek aku ya. oleh kok nafsu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa? jenenge? Takonnya. Pak Ketua DPD, sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kundur mang. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak, pinaratok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Lah Kok yo pas-pas. pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng ndur panggung ngisin-ngisini. Darah irep. Lah, Gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok, Ron. Ya PNKB. Pamundhute